kitab Ihya juz sekali nak cetakan DKI ini halamannya kados kalau cetakan kitab Darul Kutub Ilmiah halaman 536 ya. Nah cetakan Toha Putra itu 108. Ini jelas juz sekali dari Kitabul Halal wal Haram, dari Kitabul Halal wal Haram. Dari subbaben bagian baben itu al-manatusani atau al-masarusani as-subhat nih, sing ikhtilatus subhat. Bon kula waca ngene iki tetes kitab halal haram niku kitab Ihya. Tetes Ihya itu dibagi beberapa kitab, ada kitab ibadat, terus wonten kitabul muamalat, terus wonten bakas kitabul halal apa? Wal haram. Dan niki perlu kula sampaikan teng jenengan, termasuk makalah ini kula tasyaken ketika kula teng Raudhah, kula teng Mekah. Makalah ini kula gawa ngalor ngidul sampai kula golek alamat bahwa benar-benar Allah ridho kalian makalah niki. Gini dikarang oleh Imam Ghazali yang siapapun tahu beliau itu hujjatul Islam, termasuk yang diterkenalkan gitu, dan terkenal punya diterkenalkan kitab Ihya jarene kitab tasawuf. Itu salah besar sebenarnya. Di Ihya itu banyak fikih, tasawuf itu hanya bagian kecil. Nah termasuk di sini dibicarakan betapa bahayanya fatwa zuhud yang berlebihan sehingga orang hanya dianjurkan punya kifayata yaumin biyaumin, sementing iso mangan cukup sedino. Kalau balik ini mana ini? Soalnya kalau suwon ini orang urusan tersinggungan, tapi ini li'ilai kalimatillah. Beliau mengkritik fatwa zuhud yang berlebihan. Saya ulang lagi, yang berlebihan, yang menyarankan umat Islam itu punya hanya kifayata yaumin biyaumin, yang penting cukup dimakan apa? Sehari. Terus beliau mengkritik kalau fatwa itu benar, niku sumayu adi dzalika, mungkin kalau waca urut ini, kalau waca ini sebagian. Kalau fatwa itu Anda dengar dan Anda ikuti, sumayu adi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafaro al maliyah wa kulli ibadatin nitat bil hina anin nas. Idza asfahan nasu la yamlikuna ila qadra hajatihim. Kata Imam Ghazali, wa huwa fi ghayatil kubhi. Fatwa itu buruk sekali. Hanya kalau orang itu zuhud berlebihan, kemudian orientasinya hanya punya makan besok, nanti akan menggugurkan kewajiban-kewajiban yang mujma' alaih syar'an, yaitu kewajiban haji dan zakat. Karena orang bisa haji tentu harus punya uang 25 juta lah untuk daftar awal. Zakat harus punya uang 1 nisab yang kisarannya sekitar 33 juta. Kalau emas 400 ribu ya sekitar berapa? 33 juta. Karena zakat emas atau zakat tijaroh itu sama dengan 84 gram. Pinten? 84 gram. Itu kalau 1 gram itu 400 ribu, itu kenanya 33 sekian apa? Juta. Nah itu ketika Imam Ghazali, nanti kalau nggak percaya dicari sendiri. Kalau fatwa zuhud ini berlebihan, umat Islam hanya punya kifayata yaumin biyaumin, hanya cukup untuk sehari. Nanti itu yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Tapi itu sebetulnya fatwa itu masih belum ngeri, menurut saya masih biasa. Ngerinya lagi terus kita menjadi lemah, yang kuat itu orang kafir. Makanya itu Imam Ghazali terus fatwa. Lucu neng kok maling, mbek koruptor, mbek wong fasik ku duwe akeh. Sing wong saleh gara-gara zuhud kere kabeh. Nanti terjadi syaukatul fusak ala sholihin, terjadi kekuasaan orang fasik, orang soleh. Akhirnya kadang wong sholat buruh wong ra sholat. Sing ekstrim muslim buruh non muslim. Sing rada ora ekstrim wong sholat buruh wong ora sholat. Jadi ini saya fatwakan secara terbuka, ini bulan Muharram, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram. Ini musim, jadi bulan suci itu mulai Dzulqa'dah. Nah terus kalau Anda misalnya janggal, bagaimana dengan riwayat-riwayat hadis yang Nabi hanya supaya orang hanya konsentrasi cukup sehari? Itu masalah syukur. Jadi untuk kita syukur, sepenting somangan sesuk wis syukur. Di luar itu uang kita kasihkan Ka'bah atau kita kasihkan zakat.
Kalau lah nggih ngoten, kalau perasaan kalau nganti saniki nggih ngoten, kerja di dhuwit 20.000 nggih seneng, berarti sesuk isih mangan. Tapi saya punya orientasi li ilahi kalimatillah. Bahwa agama Allah itu harus mulia, termasuk secara fisik agama Allah itu yang bawa kita, sehingga secara lahir kalau kita yang jatuh ya agama ini dianggap jatuh. Jadi Imam Ghazali ngeritiknya itu bahwa fi ghayatil kubhi, kata fatwa itu sangat buruk, goyah itu klimak dari keburukan. Jadi ini kalau waca sampean kudu yakin, namun baru kayak yakin terus melarati ra berlanjut nulis ngono ae angel temen. Nerangno sampean gak dikek harapan wis mutek kantor. Kadung elek uteke, dadi pikirane iku narantuk satu ora. Tapi ini hukum. Loh, saya bisa melakukan ini zaman kula melarat. Kula nu zaman melarat, kula nu nate pas merantau nu beras kula karek 1 kilo, cek ngrumat santri papat, niku kula bagi. Lho pas niku ana sanca kula bare modho Mekah kula sangoni. Di pikiran kula sederhana, lho kejaran melarat kok nyangoni kula. Lho karena saya setuju, ana santri di selera ngaji ini Mekah kok setuju. Mulane aku melarat tak sangoni. Kowe ora perlu nyangoni aku, kowe mesti ra setuju kan ana santri melarat. Sing setuju kudu nyangoni. Nah kowe kan ora anggere melarat mikir awakmu dhewe, mulane awet. Tak jamin melarat tembiku awet. Angger kelakuan cek ngono ku awet. Wong syarate wong ana jalan keluar wa may taqillah jallahu makhraja. Angger takwa dikai jalan keluar be pengiran. Nak mbok mafhum sing ora takwa rapati dikai jalan keluar. Tapi ora usah mbok mafhum. Nah termasuk mau wis kere iku semuanya cari Nabi dunia cek selamat itu syaratnya sing sugih lomo sing melarat dongakno loyal maksud. Saya zaman akhir kan gak sing melarat medhit, sing melarat hasud. Sempurna kan elek itu. Nah ini fatwa Imam Ghazali. Makanya saya tunjukkan halaman. Siapapun yang menentang fatwa saya sore ini, cek dulu di Ihya. Kalau kurang percaya cek di sarahnya di kitab Ithaf. Karena kadang saya itu kalau belajar Ihya, kadang ya ragu. Ini pendapat Imam Ghazali bener tau orang egois nuruti awake dhewe. Sehingga pentingnya sarah itu dikonfirmasi, ternyata yang nyarai kitab Ithaf dikarang Said Zabidi, beliau setuju, memang harus begitu. Jadi itu tadi, kalau orang hanya digerakkan mikir hidup besok, berarti Anda ikut menggugurkan wajib haji dan zakat. Nah kalau sampean tanya, Gus, tapi kalau akhirnya tetap kelar kaji, tetap lumayan. Mun kula itu, kula niku peneliti. Nggih peneliti tekstual, nggih peneliti usul ning pengeran. Kula bayangno, kula kan anak kiai putu kiai, ini betul kan sombong, kula anak kiai putu kiai. Kula titeni, kula sering rapat madrasah mimpin berkali-kali boten tas raketon. Guru-guru tak omong ngene. Wes ah, kowe ngandel aku, kowe nyiapno dhuwit nggo kaji. 3 juta kanggone keluarga dadine 1 juta. Engko balikne 2 juta. Engko anakmu loro dadi 1 juta meneh. Tapi baru kayak ada kisaran uang 1 juta, 3 juta, medone 1 juta. Tetep pas rapat madrasah kowe iso mikir. Tapi nek ning omah ora ono dhuwit 20.000 kowe iso mikir rapat madrasah. Jadi bayangno ora kasil lah, mosok aku tuh bayangno kasil. Tapi kan kisarannya kan masih 1 juta turunnya. Ojo tak kan contohnya. Misalnya Rohin nabung tiap bulan itu Wira kan, status itu angel, contohnya angel. Tidak menurut saya, ketika Metro TV One itu memberitakan orang tukang parkir nabung 1 hari 10.000 iso haji. Di Solo ada tambal bank 1 hari nabung 5.000 iso haji. Kemarin di Jombang tukang becak 1 hari nabung 10.000 sekarang haji. Orang usah nyindir, gue merokok terus usah kan, itu terlalu ekstrim. Enggak, itu sebenarnya itu berita nasional. Kalau mutawatir itu nggak perlu adil dan sikoh, wong nopo? Mutawatir, pasti berita itu benar, wong nopo? Mutawatir. Aku bayang misalnya saya seorang ustad, guru madrasah, tukang becak, tiap hari nabung 10.000 terus sebulan kan berarti 300.000 ya? 300.000, berarti kalau 6 bulan 3 juta ya? Terus tahun kan 3 juta, 10 bulan kan 3 juta. Kalau 6 bulan berarti kan 1,5 juta gitu guys. 1,5 juta. Gitu? 1,8. Maksudnya dikira gampang ya 1,5 juta lah, jadi bulan 10 lah. Kira-kira Mustafa rapat madrasah, ning omah di 20.000 bojo ngamuk. Ambek guru madrasah sing rapat ning omah didik 1,5 juta. Meskipun yakin gak dipakai loh karena diorientasikan haji. Kira-kira uteknya nempel ndi?
Enggak kira-kira. Mesti sing 20.000 pas rapat turu. Apa meneh nek rapate madrasah piye carane nggih pager fasilitas mesti dhuwit sing mbok ora krungu perkarane. Enggak, ini yang bayang kayak yang tukang becak yang di Jombang itu kan satu hari hanya 5.000 dia bisa haji. Yang tahun kemarin yang diliput itu tukang tambal ban ontel lah, ratro tambal ban bis, tambal ban ontel. Saya contoh sing elek Madura, pengemis iso kaji wae ora kena itu. Malah iso wayah barang pengemis Madura. Kalau dikandani santri Madura, Gus kalau ada pengemis di Batu Ammar jangan kasih. Kenapa? Itu istrinya 2-3 itu. Malah parah dan itu. Pengemis kok istrinya. Bisa hitung, satu hari saya ketahui, saulan berapa kan? 1,5 juta. Terus setengah bojo telu cukup. Mangane kangkung kabeh. Parah. Artinya gini loh. Orang itu melihat Ihya itu salah. Kadang-kadang hanya menyebutkan Ihya itu kitab tasawuf. Sebenarnya Imam Ghazali itu punya kalkulasi rasional. Ketika fatwa itu berlebihan, itu akan menggugurkan kewajiban haji dan zakat. Lebih celakanya lagi kata Imam Ghazali, yang nanti menguasai harta itu orang-orang fasik dan akibatnya nanti hadmu hadzal-din akan menghancurkan ini agama karena orang-orang soleh tahta syaukatil fusaq, karena orang soleh nanti di bawah dominasi orang fasik. Nah, ini monggo pokoknya mulai ngaji niki, semua sampean sering matehai malaikat Mikail. Malaikat Israel rasa Fatihah wis teko dhewe niku mon ora usah di Fatihah wis kenal wis. Terus malaikat Mikael itu sering Fatihah. Karo dene malaikat marah temu ora bensin-bensin ayo gumun betah melok iku kok apa. Nah, itu Imam Ghazali membicarakan detail, beliau membicarakan detail. Beliau ngendikan kemungkinan harta itu dari halal, dari haram, kemudian efek dari fatwa itu adalah tamtaddu aidil zalamah wal fusaq, yaitu ada dominasi syaukatul fusaq ala sholihin ya. Ini yang paling kita takuti apa syaukatul fusaq ala sholihin. Ya fusaq bisa kelas-kelasan, ada yang kelasnya kafir burono mempekerjakan muslim, ada yang lokal misalnya internal lah maksudnya. Wong ra salat terkenal berdua senengane sindenan dangdutan burono santri sing penggaweane salat terus Quran mau gara-gara iku. Jadi kula waca, mau sampean apa to kok sinaoni dhewe. Nek iso ya cukup tak terangno iki. Tapi nek nentang kuwi ora tenan ngono tak dudono alamane yo jan nentang. Kowe ora sinau kandhane sinau ora nentang. Kula waca iki. Wa amal ihtimal al-khamis wa wa al-iktisar ala qadril hajat. Jadi tentu pakai wakil halaman itu ada sampai pakai banget. Bener kitab itu halamannya kata-kata nih. Pencetakan DKI halaman 500 halaman pinten 147. Dan kitab kula sing Toha Putra itu 108. Kula ada kitab Ihya niku sekawan lho pinten. Video cetakan danten. Kuwatir nak cetakan sitok salah delok sitoke. Sampai salah orang kan gak roh aman. Kekumpulan itu saking GR kalau gede loh. Angker mau kita ora iso itu protes. Kok aku nganti ra iso wae. Si salah cetakan. Nah gue kan gak bener ra iso. Dadi kula saking pede kula nu anggere ngaku nganti ra iso maknani salahku nang gitu. Mangkel. Kok iso nganti ra iso yo. Aneh kan maksudnya. Tapi ra iso kan gak aneh. Aduh, paham nganti ra iso. Wah, jebule tak delok cetakan yo keluwen lah. Kadang ra ono lane, mesti ono lah. Wah, parah muson. Gara-gara trauma niku kula nu nak tuku kitab iku mesti benten percetakan. Misale beli Darul Fikr ya bareng BDKI, nak beli Toha Putra ya mbek Haromen. Kitab-kitab induk. Nah, kados kitab takrib malah lali kula jumlah puluhan mungkin. Dari mulai sing tulisannya ulama alim sampai cetakan Beirut, DKI sampai cetakan wah macam-macam. Gara-gara trauma itu, kalau nanti sinau Ihya itu ada halaman gak iso blas, tak akal guys. Apa tawadu, orang mesti orang sing salah, mau so aku ora iso aneh. Padahal kalau boleh cetakan itu salah. Gara-gara trauma itu, kalau gak ada cetakan
macam-macam. Sampai enak gak iso. Ya salah tenang. Golek terjemahan ini salah ya ora pisan tenang. Penak wes kok sampean penak. Sopan tembus swarga mergo fadhole Allah. Wes penak. Ora ono syarat tembus swarga kudu ngalim kudu ngaji wis pokoke anggere tok fadhole Allah mlebu napa? Swarga. Pokoke gelombang kedua wis marakno ati. Harapan bubar iki. Ora wong alim mlebu swarga. Sing maca ikhya, sing walim. Yang kedua dan para penggemarnya. Kayak pengumuman gelombang kedua guys. Masa Syabdul Qadir Sultanul Aulia pengumuman kedua tetap dan para penggemar. Tapi kayak kudu rido kersane pangeran apa? Mun iku waca tenan nggih. Kula suwun kanca-kanca sing sakniki tesih melarat. Tetep kudu duwe cita-cita wae. Umpama ora kasil kaji, ana kisaran 1 juta 2 juta paling gak kowe nak rapat madrasah, nak kowe ustaz. Utawa ora rapat madrasah tapi rapat keluarga nu kok netas anak ke sekolah. Iku utek ora terlalu coplok nemen-nemen. Kowe isih ana cadangan ana napa? Mula niku termasuk kiai rodok rapati melarat ae nak tiap tahun anak kula ojo tas wis mikir. Pemene sampeyan. Lah iku nak misale ngono terus nganti mati ra agama ora keduman mbok khidmati. Ini kalau waca tenan. Wa amal ihtimal al-khamis wa al-iktisar ala qadril hajat. Kemungkinan kelima manusia itu al-iktisar ala qadril hajat. Supaya dene zuhud, al-iktisar ngringkes ala qadril hajat ing atase kadar sahajate. Mal iktisabi sertane mergawe ditoriki syar'i lan dalan syariat min ashabil aidi sange wong kang duweni kemampuan. Bahwa alladzina rahu laikon bil wara. Itu wis tak anggap paling layak yaiku jenenge wara. Ini mayuri disuruh kotorikul akhirah. Ya nek sing kepengin orientasine akhirat pokoke mergawe sakadare sing penting halal. Dan itu bagus lima yuri disuruh kotorikul akhirah. Tapi dari Imam Ghazali walakin la wajah tetapi ini ora ana wajah iku maujud. Ora ana alasan iku maujud li ijabihi kedue majibno ikilah fatwa alal kafah ing atase umume wong. Wala idkhalihi lan ora kena nglebokno iki fatwa fi fatwal amati dalam fatwa terbuka. Jadi begini, ini rungokno tenan sampai salah paham. Sebetulnya kalau orang orientasinya akhirat, yang penting iso mangan sesuk, sudahlah, yang penting bisa makan sesuk cukup. Tapi kata Imam Ghazali itu bagus untuk waroi, itu bagus untuk waroi. Nggih. Nah, masa kudu waroi nganti iya, cara bahasa Indonesia waroi itu perkarane elek, Ponorogo, repot. Jajane nek cara bahasa agama waro itu nak disukun wakof itu yo waro, tapi waro bahasa Indonesia itu artinya elek. Mana mau coba waro itu perkara ini mas, karena utek elek malah salah paham malah repot menang. Lah itu kali kok salaf sampai salafi saya kis beda. Dhisik wong muni pondok salafi ku ya pondok-pondok kaya Lirboyo sarang jadi pondok salafi. Saiki maknane salafi ku ora ngono iku. Dadi donya ku ya ru. Dhisik Mustofa wong pilihan saiki ya Mustofa Jekot ngono ae. Saiki apa? Mustofa Jekot ngono ae. Dadi donya ku sapa? Berubah. Lah ya dhisik wong muni warok iku ya wong sing ngadoi dosa iku jenenge warok. Mbon iki rumakno iki. Orang yang hanya memiliki kebutuhan besok itu bagus untuk status waroi dari Imam Ghazali. Tapi walakin la wajali ijabihi alal kafah wala li idkhalihi fi fatwal amah. Tapi itu tidak boleh, nggak ada alasan untuk dikatakan wajib pada semua orang. Dan fatwa itu nggak boleh difatwakan secara terbuka bahwa orang harus hanya memiliki untuk kebutuhannya besok. Alasan Imam Ghazali li anna aidiyadz dzalamat tamtaddu ila ziyada ala qadril hajat fi aidin nas wa kadza aidis surra. Karena orang-orang dolim itu paling sangat berkeinginan menguasai harta sebanyak-banyaknya. Pemenang maling-maling koruptor-koruptor surra saiki maling anak maling titik jantuk duit sithik anak maling duit negara. Pemenang maling aset-aset negara. Artinya ngeten lho dari Imam Ghazali. Nak kowe nyarano wong saleh-saleh di dhuwit mangan sesuk, ya oke lah untuk go waroke oke. Tapi akhirnya dunya dikuasai wong dolim. Mergo wong saleh ora duwe kompetisi ngumpulkan harta. Engko akhirnya sing sugih wong dolim, sing kere wong saleh. Dan itu awal dari pelemahan agama. Rumah
mau saya kira mangsa mau ke zuhud terus kondang tapi awas ya. Uban tak biarno ning akhirat gara-gara aku. Masa jenenge Mustafa lah, Mustafa palsu ae. Jenggot. Mustafa sing asli kok Kanjeng Nabi Muhammad Al Mustafa. Mustafa liyane opo? Pilihane. Kalau sawet ki Mustafa palsu. Ya coba hormati, perkarane sepuh napa? Jenggot. Terus orang hormati sepuh iku. Terus wong sing dihormati kan wong alim, wong sepuh, wong melarat. Iki entuk jatah lagi wong akeh. Wis kudu dihormati kok akeh. Wong bingung ya wajib dihormati ya sakake. Jadi paham ini jelas ya. Nak wong soleh menguasai mau kifayat yaumin yaumin cukup sehari-hari. Masalah li anna aidiyad dolama tamtat tu ilas siada. Wong sing mentale dolim, dia sing mentale nopo? Dolim itu kan pasti investasinya besar-besaran. Saya ini misalnya sing dolim kan yo kepengin duwe bus 100. Sing soleh sing penting iso mangan sedina. Akhirnya sing soleh tukang gudang, sing dolim majikan. Apa ra ino wong soleh? Wae salat kon ngubah bis. Sing bosem demenan ora lara. Lho nggih kula nu nate cerita teng ngaji niki. Kula nu nate de kanca. Pernah janggal, Gus. Biasanya Nabi itu tidak pernah sini sama orang fakir. Kok ada hadis kadal fakru ayakuna kufron. Fakir itu mendekati kafir. Walhasil ada seorang teman itu diuji pangeran melarat buruh nenggone non muslim. Belah isane nyupir ngedalu kon ngeteron ini klub tangisan ya. Waduh, aku itu zaman mondok ngaji al-isti'anah alal maksiyah, aku maksiyah nulung maksiyah ini ngetero wong ning maksiyah mau krono tuh tugas mereka aku supir, nuwais dia kejadian saat ini gak ada kulo tobat, terus ratompo, keliwat lani cangkem lo jelek hadis itu cocok itu diiman, itu dawe nabi coba pakai fakir dikritik, gue mutung itu kan gara-gara dia fakir, jadi gak siap nomor hadis kadal fakru ayakuna kufron. Bareng ngalami jadi buruh non muslim. Kon ngetero nenggon maksiat. Tangisan. Lho kula niku ora suke. Jadi mereka sampean orang ulama terus roh hadis fadhil ulama gak terima. Ya repot. Kita harus menerima kebenaran meskipun kowe rapati cocok. Lho kula ora rapati siap lho mangsamu wedok sing ra siap. Aku ora siap, aku ora suka mangsamu. Cuma lu ora siap kuwi kan. Aku ora suka lah kan keramat. Tetap makmur lah kemana. Tetap diurusi pangeran maksudnya serang arat terlantar. Umumnya sampai ning akhirat tambah gaya kula bener-bener. Cuma nyafati Mustafa mikir saya. Wah, gerdene ra setuju fatwaku ya tak biarno. Lucu. Luar ya itu tadi kalau kamu menyarankan orang soleh hanya punya sehari itu memang Ghazali fair itu bagus untuk waroi anda itu bagus untuk waroi anda untuk sikap hati-hati anda tapi masalah urip itu dia musuh ketika wong soleh do hanya menguasai sedikit harta yang lebih di dunia ini akan dikuasai orang dolim, orang fasik dan itu akan menguasai dunia artinya wong soleh di bawah dominasi wong dolim. Ya masalahnya kan ning ngene iku. Mulane mikir urip mikir awakmu tok. Masa mus pondang lho. Ngaji, mulane iso ngaji. Nek iso ya anut Gus Bakse, somber nganti ke alime padha terus andure. Lagi suwana kumun Gus mun bebas anut nih mun padha alime. Wis ngono dadi kula wis seneng mawon. Yo, meskipun aku mamang tak muni yo. Aku mamang lah temen yo. Ikhlas. Tapi nganti nang akhirat kira sajuk syafaat ngono bengok-bengok. Paham ya? Jadi ini jelas fatwa Imam Ghazali walakin la wajali ijabi alal kafah wala li idkhalihi fi fatwal amma mergo li anna aidiyaz zalama tamtaddu ila ziyada ala qadril hajat fi aidinas wa kadza aidis surrat. Masalahnya saat orang soleh iku duwe sak kadare wong dolim-dolim kok pengen berkuasa lebih dan itu efeknya luar biasa. Akhirnya wong soleh jadi buruh, sing dolim jadi majikan. Wah, wakuluman wala basalaba, wakuluman wajata fursatan saroko. Akhirnya anggere wong sing menang ya dipuk wae wong kadung menang.
Sing tok kesempatan ya nyolong ngene kesempatan. Sing saleh ra duwe kesempatan. Dan sebagainya. Wah niku niki kritik Imam Ghazali. Terus niki kula waca boten nurut nggih monggo golek gambar. Terus baris ke-8 napa pinten. Terus wa amat tadyi fa huwa annama fadula anil hajat minal fawaqih wal luhum wal hubub yang bagi ayulqa fil bahri aw yutrak hatta yata'affanna. Fa innal ladzi khalaqahu huwa minal fawaqih wal hubub zaitun ala qadri tawassu'il khalqi wa tarafuhihim faqih fa ala qadri hajatihim. Iki Imam Ghazali mulai guyon, ulama iso guyon. Guyone ngene jare Imam Ghazali. Karo diri iwakne segara iku buati. Ngono iki iwakne segara kan akeh lho mesti tongkol bareng. Melon yo wakih. Nah wong mau mangan qadril hajat, misalnya melon sitok kan dipangan wong papat. Lah pengiran gawe haki liyane kudu dibuakne segara, mergo mangan luwih. Gak oleh lu nganti buantek mergo namaan koyo rugen nganti warak-warak. Artinya ngene lho, umpama wong mau dikon mangan qadril hajat iku buah sing melimpah di dunia. Iku luwihane kon buah ning laut. Perkarane wong mau mangan qadril hajat. Taruh saja misalnya saiki misalnya wae musim semongko. Wacara ning gone ngaji Jalalain musim semongko kabeh sufi. Dadi semongko sitok tak pakan aku Ruhin Mustafa Mastri terus ke Misbah semongko sitok wong 5. Berarti sak ngaji Jalalain butuh semongko 6. Padahal panen semongko melimpah berhubung liyane sadure hajat itu haram. Terus dari Imam Ghazali iki buane segara wong haram mergo angger luweh napa? Haram. Mencari Imam Ghazali nak pancen ngono iku berarti ayul qafil bahri ayut trok hatta yata'afan akon ninggal nganti mampu. Mergo wong mau disarano duwe ala qadri hajah iki. Mun kula hitung mawon 1 2 3 4 itu nggih 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Mun baris ke-12 nih. Jadi sing ada tanda-tandanya. Terus sumayu adi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafarah al-maliyah. Terus fatwa itu sumayu adi mongko nuli nekakno apa dzalika mongkon fatwa sing wong mau duwe pakanan sesuk ila sukutil haji maring gugure haji wa zakat lan gugure kewajiban zakat wal kafarah lan gugure kewajiban kafarah al-maliyah kang bangsa duwe. Saiki misale wonten tiyang mateni tiyang secara tidak sengaja niku diae cek 1 sonto. 1 sonto nanti kalau hitung duit saniki 3 miliar 600 pinten? 3 miliar 600. Niku hebat Imam Ghazali, ngeten maksudnya niku rumono tenan. Awas mesti nek gak anut. Nah liyane ranut pantes kowe iku matane khusyuk perkara. Dadi nek ranut mangkel wong. Nah liyane ranut ketara kaya roke nek mlaku wanita itu. Cara santri lan nurut iku pantes. Kowe nek mlaku dhewe jebule gak wong. Nurut kan nyek wong to. Mesti jujur mawon. Nek roke nek nurut ketara. Rokokan gila-gila ngalor ngidul. Pantes ae karo ora nurut. Aku Mustafa kan dulu nek mlaku ramle gak jebule. Kan mangkel wong. Nek tak wajib nurut tuh Mustafa. Saiki mesti tak bedhai. Wong melanggar sumpah, wong sumpah biasa, nak melanggar. Iku bayar kafarah wis fa kafaratuhu it'amu asyarati masakina min ausati ma tutimuna ahlikum au kiswatuhum au tahriru raqabah. Wong melanggar sumpah wae kafarahe kon ngekeki mangan 10 orang miskin. Lah anak uang kiri kabeh mau cukup mangan sesuk. Lah wong melanggar sumpah tuh bayare piye? Artinya Allah ngendikan kowe nak melanggar sumpah ku bayare make mangan 10 miskin. Jebule wong zuhud fatwa, wong duwe dhuwit kudu sak cukupe sesuk lho. Berarti perintah kafarah enggak mungkin bisa dilaksanakan. Mergo sing wajib bayar kafarah ya kiri bisa. Paham ya? Saiki wong kaji tamato. Nak melanggar tamato mesti bayar hadiah, bayar sak wedhus itu. Bareng kon bayar wedhus mbek pangeran, "Mus bayar wedhus kowe melanggar sumpah." Jare tiyang kan duwe kecukupan sesuk tok Gusti. Dhuwit kula yo 20.000 wedhus kali juta. Kacau semua, artinya dari Imam Ghazali semua tatanan Islam itu kacau gara-gara fatwa itu. Imam Ghazali mau ngamuk, ini dia ngamuk. Aturan Islam itu gagal gara-gara fatwa itu. Lah ya wong melanggar sumpah wae kafaratuhu it'amu asyarati masakin. Lah saiki nek wonge mau duwe kifayah tayomin biomin, mau duwe cukup sesuk, iso gak bayar kafarah sumpah? Gak iso. Ayo saiki misalnya ana wong dosa wae cara pangeran iku tetep falah nahamal aqobah wa ma adroka malaqobah. Ki nek dosa make syaratnya iku kudu mau fakku raqobah. Merdekane budak, jebule duwe ra cukup.
Au it'amun fi yaumin di masghubah ngeke mangan duwe ora cukup. Terus wong apik sapa sing gelem ngeke mangan yatim piatu. Jebule dene dhewe ngeke mangan wong liya aku dhewe. Wah kacuman dari Imam Ghazali fatwa itu mengacaukan semua tatanan Islam. Yu'addi dzalika ila suqutil haji wa zakat wal kafarah al maliyah. Nah sing sebut-sebut ben krungu awas nak Mustafa Ranut. Bijarno tenan sampeyan. Nah rofen oleh Ranut ya eling-eling ya perkara gayane wis gaya ngoten. Tapi kowe anut kok ngomongane. Wa kulli ibadatin nitat bil hina anin nas. Idza asbahan nasu la yamlikuna illa qadra hajatihim. Jadi semua urusan haji, semua urusan kafar, urusan zakat itu gagal semua, gugur semua gara-gara fatwa sing keliru. Wong mok kon miliki qadra napa hajatihim. Wong kon mok miliki jatah mangan sesuk. Terus Imam Ghazali wa huwa fi ghayatil kubhi. Fatwa itu elek banget. Ya entek elek. Menapa entek? Fatwa kok kurang ajare ngono, fatwa kok kacau ning ngono. Jeleng-jeleng. Meskipun kita sebagai orang zuhud, kita sebagai orang sufi, anggur di situ pangan sesuk ya syukur. Sama nak warai, kalau tentu hanya bisa menfatwakan yang saya alami. Ya saya hanya bisa menfatwakan yang saya alami. Misalnya saya yang saya alami. Kalau niku tiap 1 bulan itu biasanya beli beras misalnya 50 kilo. Buku beras 50 kilo, bojoku tak kei duit kira-kira cukup setengah bulan. Jarang nak sabulan. Selain duit ra cukup ya kesuwen oleh ra tawakal. Niku ada uang yang jatah untuk beli kitab. Jatah uang yang jatah untuk sedekah be santri. Jatah uang sing tak nggo li ilahi kalimatillah. Itu tidak pernah saya pakai. Termasuk li ilahi kalimatillah sering tak punya ngono gus-gus sing alim sing terkenal. Iku nak nyangoni iki kata-kata. Nak gus sing alim sing terkenal. Pikiran gua sederhana, ini membawa syiar Islam karena dia terkenal. Jadi jangan kira sedekah hanya untuk fakir miskin. Sedekah itu kadang juga butuh pada orang yang top. Karena yang dia membawa a'ba' risalah, bawa beratnya risalah. Meskipun ya tentu ada sedekah orang fakir, ada macam-macam. Ini penting kula aturaken. Artinya gini, saya merasa syukur muga bojoku iso mangan sesuk. Tapi itu tidak ganggu uang saya yang banyak, yang cukup untuk selera-selera lillahi kalimat. Itu ya sama dengan yang dilakukan sahabat. Ini rungokno tenan. Sayyidina Utsman ketika perang Tabuk itu bisa menyumbang 1000 dinar. Ini kula cerita. Ini hadis mutawatir, hadis sahih. 1000 dinar kalau 1 dinar itu 4,2 gram. Itu kan sudah 4000 dinar. Wong dibulatno mawon nggih. 1 dinar sama dengan 4,2 gram. Kalau Sayyidina Utsman nyumbang 1000 dinar berarti berapa? Sanggupnya 4000. Sebutan di bulan tahun 4.000 gram. Kalau 1 gramnya 400.000, berapa ini? 400.000 kali 4.000. 16 miliar. Ini? 12 miliar. 16 miliar. Ayo weh. Sayyidina Utsman nyumbang perang Tabuk 16 miliar. Ngono nek iso mlaku-mlaku kelaparan gak wani mangan. Kudu dihisab ya. Duwe. Takoi Nabi man kok mlaku-mlaku dari Suramana. Perkara ini nak ngamal udah ini pede, perkara ini mesti bener jadi pede. Tapi nak pede panak dulu gak pede, kok nang ramen desa. Mak lesu banget, mangan mesti halal. Perkara ini nak lesu banget, nak ramangan mati, ku buat paribasane di pangan haram aja halal, mereka doru. Bilih jajan. Mari kalau nak ngaji pede loh, kalau nak ngaji seneng guyon. Bro pas ngaji pas sesuai perintah pangeran, wong alim kudu ngulang. Lalu kalau pas mulang berarti saya perintah pangeran kalau pede. Tapi kalau nak nampak tamu rapati pede, gak jelas apa tugas wong alim nampak tamu itu ora roh. Tapi nak ngaji kan jelas wong alim tentu tugasmu mulang. Lalu kalau pas mulang pede. Sampai seperti itu. Artinya gini, jangan kira para sahabat yang kesulitan makan terus kamu artikan gak punya uang. Orang uniku caranya mikir sahabat. Nabi pas haji itu memberi hadiah ke Ka'bah itu 100 unta. Mereka mulai dhisik agar Nabi haji, wong soleh-soleh haji ngekek napa? Haji. Mereka ayatnya ja'alallahu ka'batal baital haram qiyamal linnasi wasyahrul harama wal hadiyah. Haji hadiah. Jadi haji itu di luar sampean bayar dam, kesunatannya kurban di Mekah. Kalau ini pas haji 2013 dia kurban di Mekah.
Zaman itu kalau bayar $270. Giling-gilingan, gue giling-gilingan nak dhisik tiap wong soleh haji, gue yo bayar nopo? Haji, buatan dam loh, nopo? Haji. Dan itu niri Nabi itu bayar gitu 100 untuk. Padahal Nabi ini miskinan wa amis nih. Miskinnya Nabi kok Mustafa boten gue nambah terus. Kok Mustafa harus memat lele boten. Iku bingung nang ngake. Gue ngamen gitu nyawane lele mati biru. Waduh, repot. Dia serang peduli orang mati di Syria. Sebentar lele. Jadi dia lara orang mati di Syria. Jumlahnya karo nah lele mati. Ngono kok ngaku soleh lagi. Kelakuan kok ngono. Umat Islam mati ning dikira dipikir. Nah lele mati. Pikir. Lho pikir ngene iki egois ora. Kudu barani soleh wong anteng. Yo repot. Tapi yo terus nang Surabaya. Ora terus ngutung. Senengane kok ngutung. Untung mati kabeh. Wong dunya betul. Malaikat Mikail lho Fatihah terus ben kenal. Murah kenal. Jadi malaikat bagian bagi rezeki lah malaikat sinten? Mikail. Lah iku ning bukune ora ngono kowe lah. Ora kenal, ora ono. Mulane ijazah di Jawa Timur kono ijazah dhuwit. Iku Fatihah bagi ra karuan. Jadi ijazah nopo? Wong dong ngekeki dhuwit ditumpuk terus diijazahi. Bodo mandi ora ya ora. Ora boten ate deh. Mau kudu guyu wae wong nganggur nganti ngono. Iki cuma komentar kualat nek komentar. Aku lho boten. Jadi ngeten iki, dadi sampe wong udah salah paham. Nyongkone nak Nabi melarat terus melarat tenan niku boten. Mergo melarat nganti pada batas dadekno wong dolim kuwasa. Niku malah dolim piyambak. Mergo ngekeki ruang wong dolim nguasai wong saleh. Apa meneh nak luwih parah wong kafir nguasai wong napa Islam. Niki eling-eling. Padahal wala yaj'alallahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Selawase nek iso wong kafir aja ana dalan nguasai tiyang napa Islam. Mungkin cerita tentang mriki nate kula cerita kula gak ada tangga. Adike mondok ngapal Quran teng bapak, yen bapak aja suka. Niku Mbak Yuni niku buruh teng non muslim. Niku nate tanglet kula nangis mergi nak Ahad niku pokoknya hari-hari biasa akan goreng daging babi. Meskipun cinane niku sae dia diberi hak masak sendiri gak pakai wajan itu. Dia tidak harus makan daging babi. Tapi yang dia nangis itu tiap minggu kon ngetero anaknya ketika sekolah di gereja. Piye gitu. Iya, nak selama ini kan orang-orang zuhud itu hanya mikir wong zuhud yang kebetulan soleh, urip rumah musola, terus gak jadi buru wong kafir. Kebetulan tidak ada kompetisi yang keras melawan non-muslim. Sehingga zuhudnya anteng terus rokok pojok musola, narik turu golek kancane, terus ngitung kancaku sing mati karek aku terus ngontok, terus tuwek-tuwek mati dhewe. Lho kula niku anake kiai, lan kula tamu kok diaku iku anake kiai putune kiai roh kelakuane wong ngono. Wong ketika mu ing ngaramno rokok, pertama yang nemuin saya kiai yang jenis begini. Gus kula nu sowan jenengan jawab jujur. Kula nu ati yang melarat, Gus kula nu kancane abae jenengan. Melarat ora barbar nganti saniki, Gus. Hiburan kula niku anggere damuk bojo ya rokok ning pojok musala. Mek kanca-kanca kiai. Lah nek diharam terus hiburan kula napa lho Gus? Akhire tak jamur khusus jenengan halal lagi mrene. Mul khusus jenengan halal niku. Mergo rokok haram iku perkarane ora mendesak kok rokok. Nah kaki jenengan mendesak lho Gus niku hiburan kula. Nggih pun halal lah niku pun darurat timbang sampeyan rokok stres malah repot. Malah ngobatno barang. Jadi wong tentang daerah kula ana klub jagongan pojok musala niku ora jadian. Angger setengah 11 iku dorono kiai-kiai sing nganggur-nganggur. Nah sing ke atas mboten. Kaya atas Mbah Mun pun mboten. Kula pun mboten. Iya kiai-kiai musala niku ngono ora jadian. Ana klope mun. Yo do iso maca muin, nek mau muin takrim nggih mlaku. Tapi ora di selera gawal ilahi kalimatil lam Gus ribet mbek napa uripe. Wah itu ketika rokok diharamno wah yang sowan saya banyak sekali.
Iya Gus, hiburan kula nu kiai Gus. Ndok dangdutan ra pantes. Maksiat ra pantes. Lu ati hiburan rokoke kok di protes ben. Mboten nate bae ndok dangdutan mboten nate. Dene protesnya perkarane kula niku wis kiai Gus, ndok dangdutan ra pantes. Kok hiburan rokok kok? Haram pun jawab jujur Gus. Kemarin tak jawab halal, mulai sewagane ra karuan. Mau anggere wong Jawa, Gus Pak halal. Kuwi ora rokok, lho kita adile kan. Kuwi kan mboten rokok. Justru iku ketok Gus Pak sing ra rokok darane halal. Waduh mateno. Ngalor gitu dari Gus Pak rokok halal men ngono. Tapi kiai ngeten iki wis kudu mbok hormati. Kok aku tuh tak diucap kancane bapak. Tapi nek fatwane tak kritik. Mergo fatwane dekne menentang fatwane Imam Ghazali. Cara kula dekne pinter Imam Ghazali. Dene be Imam Ghazali pinter di kira-kira. Lah Mustafa be Imam Ghazali yo ora bandingane. Awas nek nglawan fatwa iki. Jadi masalahnya seperti itu. Kula piyambak nak mangan, lho kula niku cara lahir nggih. Niki kula cerita awak kula piyambak. Kula cara lahir nggih gak ada mobil, tapi kula nganggo tetap sesuai idine syarak. Kalau kira-kira secara syarak itu tidak halal dan masalah kula tidak berani. Iki mobil wae pengeran. Lan kula tetep jarang. Tetep sak kadare maksudnya. Biasanya kula ngangge mulang utawa pas syukur. Pas syukur artinya pas kepengin marung kok syukur malah kula nggo. Piye syukur iku ibadah. Tapi nak kalau golek duit sing rawan ora entuk malah rata nggo wae iki wong kemrungsung. Kecuali jupuk, nek sangko ora apa-apa syukur, nak golek kan repot. Golek duit baju duit iki mulai Mas. Cukup duit. Jupuk. Nah jupuk ora apa-apa kan gampang syukur. Nah golek. Berat. Masuk ke nganggo bojo kudu nganggo intine syarat. Buktine nak pas haid ora oleh dikeloni. Mas kira iso nafkah ya ora oleh dikeloni. Dadi ora iso mentang-mentang di bojo ae terus ngrasa iso nguasai ra iso. Kabeh butuh intine syarat. Lah Sayyidina Utsman di dunya akeh, tapi nek dipangan dhewe ngrasa halal ta ora, aku bar mangan kok mangan meneh. Kaya khimar ae, kaya kebo ae mangan ae. Mikir yen nang rape mangan mikir. Akhirnya rapati wani mangan, akhirnya kuru, wong sugih kuru. Tapi bareng ono perang, ono jihad, urune miliatan. Mergo mesti halal, mesti bener pede. Kayak kula pas mulang pede, mesti bener mulang. Tapi nak kula pas ana tamu rawan salah. Nak tamu sugih rawan tomak, tamu melarat kok Mustafa rawan ngenyek. Kan padha klirune. Tomak yo kliru ngenyek. Saru rasa tamu malah penak wis. Ana takdir ngono ae, ana sing kesasar tak tompo. Tapi aja niat awas kena niat sono aku. Nggak kesasar lah. Kesasar ora jarak, no. Tapi nak mulang mesti bener ya, pangeran nyifati zate mulang Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Allah Ar-Rahmanu sapa zat sing mulang Quran. Mulane kula mulang seneng, pemulang sifatnya pangeran. Sifatnya Allah yang dikenalkan termasuk sifat mulang. Ar-Rahmanu 'allamal Qur'an. Ning Iqra nggih sami, Iqra bismi rabbik. Kalladzi khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Akram sapa? Alladzi 'allama. Pangeran sing mulya, sing lomo. Ukurane lomo piye? Sing gelem mulang. Akram alladzi 'allama. Bil qalam. Mana kayak bener ngaji go pulpen, go paham ora pokoknya go pulpen. Go pulpen itu ditulis pangeran mulang alladzi 'allam. Iqra wa rabbukal akram alladzi 'allama bil qalam. Terus 'allamal insana ma 'allam. Mana kalau napas mulang pede. Tapi nak nampa tamu rapati pede. Mergo rawan salah. Itu di manusa itu rawan salah bener hikam. Cara hikam ngene nang ngenyek manusa yo. Ilahi manane curhate hikam. Ilahi mangkanat mahasinuhu masawiya fa kaifa la takunu masawihi masawiya. Nu tak eling-eling. Manusia itu pas apik wae elek, apa meneh pas elek. Saiki misale kowe duwe toko waris. Seneng bojomu seneng, kuwabe seneng sak keluargamu. Tapi toko liyane mati, kok kowe lagi laris. Kowe dadi terkenal, masjid ngundang kowe, musala ngundang kowe. Iya kowe lagi hoki anggere wong ngundang liyane kemahjub. Ketu wong pas apike elek, apa meneh pas elek. Ana wong ngutusno Ki Mustafa. Oh, ki sakniki gendos danten kitab yo jenengan. Lha malah Mustafa sitok ora jelas bener e, kiai liya diadi. Mulane wong pas apik lah kon istighfar mergo apikmu jek mahjubno wong liya, iso ana eleke.
Makanya wong kudu istighfar. Apik embe ono. Apa meneh pas. Jadi mangkanat mahasinuhu masawiya faqih fala takunu masawihi masawiya. Wong pas apik wae elek. Apa meneh pas? Lho contoh gampang nak teng kampung. Kulo niku sering bingung ini curhat. Ini seksi ono kimis, ono kabel, ono kiai-kiai. Kulo niku biasa mlaku-mlaku injing mbek milan mbek anak kulo. Kadang ketemu pernah budhe gitu. Ya nek nang kulo aku bareng kowe itu ngapain pandangan nggih Pak. Bareng pandangan. Ya kadang go mobil, kadang go mio. Kowe yo mikir. Sampai kowe yo sepuro supir tosa sing biasa tok pandangan. Ya perkara kamu sepurane yo mau ora sidobal kowe gara-gara bel aku. Apa-apa kak aja. Jadi kan di satu sisi kene men sosial numpangno wong mlaku, tapi di yang lain kan wong iku ora umbal. Gara-gara ra umbal supire kan gantuk penumpang. Paham? Lah iya wong ora tau mikir ngono tuh. Lah iya melane kira dadi wali-wali perkara nek wong mikir. Ojo khusuk kok mikir bareng, urip iku ojo khusuk. Lah iya misale kowe ning ratan gedhe sing ana angkot. Sono kanca mbok jak apik kan etikane. Mosok aku numpak mobil ana ruhin ra tak jak. Bisa melas ngono kan dijak. Wes cara pengiran aku dibiji apik. Lah apik ana ruhin dijak bareng ndok kiwangan. Bareng ngono Mustafa supir angkot yo kiri yo soleh ndek musala misal. Terus waduh numpak sitok wae ilang. Oh, besar. Jadi dari kritiknya hikam mangkanat mahasinuhu masawiyah faqih fala takunu masawihi masawiyah menuso apike wae elek apa meneh pas elek. Nah, jajal masjid guys yang wapi. Biasanya wapi fasilitas wapi AC. Terus wong itikaf ning kono kerasan. Bar itikaf terus gremeng ngene. Ora kok masjid kampungku bocor kabeh. Lu masjid HP ku nglahirno komentar ngono iku. Mulane masjid pelek wae ora gak. Paham kita maksud? Kowe gawe masjid api, ngono iki. Wah, api wong elek, dijine wapi fasilitas api. Mustafa rono wis bani sing lega, ruhin rono wis lega, bariku bari iki kan ruhin gak gremeng ora kok masjid desa aku. Ora dadi saya elek kabeh. Terus lho mari ki ini ngono. Menungso. Baru masjid api wis meneng. Berarti gara-gara komentar itu gara-gara salah sopo. Saya bercerita itu dibanding-bandingno. Mana aku nak berukin apian teman-teman mah, berkhawatirku Gus Walu ki apian, kelio kok. Mulane sering tak pisoi den. Tujuanku ben ra diapian teman-teman. Nanti apian teman-teman malah wong kula wis misoi wae majubno wong akeh apa meneh gak misoan. Malah akeh maksud. Nah iya. Jadi ilmu ono sing ngene iku kan wong iku apike wae elek apa meneh elek ana wong men salat sof awal terus tak kula Gus sirene apa jenenge ratu salat sof awal padahal hadis-hadis iku fadilah sof awal iku akeh tak lagi lha aku rasa awal gara-gara kowe lha kowe men sof awal terus mung ora kedumah nek saya mikir iya Gus lha iso kok aneh-aneh wae lha wis beki yo jajal sing biasa sof awal kon mundur kabeh engko antep sof awal ono sing ngisi yo nggih Gus lha ya mulane naik kelas ora omong terus menengah anggere sof awal dari cangkemmu Gus lho dikandani malah nek ora iso sof awal lae nek mati paling apik sof awal iki ora usah ujug sof awal paling apik piye-piye wong liya ora sof awal mergo mbok kuasai kowe lha sono gone kok sing kuliah apik mong lah nek sing biasa sof awal mundur kabeh tetep ono ngisi to ada. Tapi kalau jerok-jerok no ya, iki ilmu dhuwur dadi serasa jerok-jerok. Ojo terus-terus ya, soalnya aku mau cerita, itu cari hikam ora cari aku. Dikatakan ya bener, sing ngomong alim. Jadi manusa iku mahasinuhu masa iya faqih fala takunu masawihi. Misale ki harmonis mbek bojo. Misale Mustafa lagi harmonis mbek bojo, bojone dijak mlaku-mlaku ya tuku bakso ngono ae. Ning Carrefour ra kuat. Jelas ra kuat ya ora ro dalane. Paling golek bakso kribo apa ngono ae. Iya sing ngono. Ayo.
Saya anggere keluarga harmonis iku jare sing masak ning omah ra marung. Lah misale harmonis ra masak ning marung terus sakake warung-warung iku kadang sing duwe yo santri. Ukuran keluarga harmonis kan jare sing mangan ning omah ora seneng marung. Lah misale wong ora seneng marung kabeh, warung tak tutup kabeh. Padahal sing duwe wong saleh. Santri. Nah, saiki sing seneng marung yo repot. Mau barang ning warung ana wong sing luwe itu Mustofa ngeluh. Jebule ala juga repot men. Lah sing apik iki ora ora. Pokoke wong apike wae apa meneh. Ya tapi rasa bojro-jro. Pokoke anggere gak maksiat iku apik rasa bojro-jro kaya hikam. Iku sing ngendikan wong alim. Wong nak alim nak ngendikan wis ndi-ndi. Ulama dhisik mikir nganti ngono. Wong kok alim nganti ngono. Mulane wong dhisik ado kok ujug. Ya ado kok penyakit napa? Ujug. Mergo masalah tenan. Ya mau misalnya ono keluarga harmonis ukurannya kan makan di rumah nggak di warung. Nah warung terus piye? Golek rezeki yo perintahnya pengen. Wong mangan ning omah kabeh, warunge ora napa? Ora bae. Wong seneng sofa awal kabeh, terus bangga dekne sofa awal. Wong liya salat ora sofa awalnya ora rasa-rasen. Ora rasa-rasen lae mbok kuasai kok. Wong kowe wis mulai pujian kok karep. Ini apa sofa awal piye? Nah kowe niat wong liya ben sofa awal ya kowe dari awal go guri kok atep ono sing isi. Ayo jajal sing biasa sofa awal kon teko guri. Kira-kira sofa awale payu to? Payu. Sing mari ra payu gara-gara itu. Lah iya nak terus melane maksudnya ya sofa awal yo yakin ono fadilahe, tapi ra usah diterusno ngadili wong liya. Mulane fala tusaku anfusakum wa a'lamu bimanit. Kowe ra usah nyucekno awakmu dhewe, apa sing pirsa ndi sing paling takwa. Ono ulama nak ketemu wong ora tau salam. Ya ono, termasuk kula rada niru tapi kadang-kadang ya salam. Kena salam terus kok wong Betawi. Ketemu sapa wae. Nah, itu cari alasannya lah. Kenapa kira tahu salam? Wah aku khawatir pas muni assalamualaikum, dia ini orang balas. Mari dosane wong. Gue balas salam gue wajib. Pemenang aku terkenal rapati disenengi wong kok malah. Jadi dia tahu diri daripada gawe wong dia maksiat terus ora tahu napa. Salam. Saya rasa ganti halus meneng ae wae kok nampu ganti apa. Ganti selamat pagi malah. Mulane sampean ngaji, ke pentingnya ngaji ngeten iki. Terus mulane nabi ku yo kathah. Nabi Isa iku api-apike nabi. Nak mangan sithik ora tau rabi. Yo ora tau misoi wong. Di rungokno barang apik kadang yo ana eleke. Nabi Isa ku api-apike nabi, ora tau misoi wong. Ditabok pipi kiri wae dikano pipi kanan. Saking apike. Saking apike wong akhire dekne malah dagem anake pangeran. Mulane Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku trauma bahwa metode itu udah harus diteruskan. Meskipun Nabi Isa ada salah. Nabi Muhammad pun ada di depan umum. Kadang malah nyuwun sewu di teras. Ben ngetokno ndek niku menungso, ora sampai dikultusno anake pangeran. Bahkan kadang dahar iku sampai jalan-jalan teng pasar. Jadi badhe dahar belanja teng pasar terus dahar. Waktu ora marung riyen ora ono warung ning pasar. Akhirnya yo ono masalah sidik, yaitu rupa-rupanya dikomentari Nabi kok golek duit ning pasar kok yo mangan. Akhirnya Allah jawab, "Wa ma arsalna qablaka minal mursalina illa innahum la yaquluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq." Aku ngutus Nabi termasuk ciri khasnya mlaku-mlaku ning pasar, mau wae mangan yo mangan. Memang ya ada kecelakaan juga, terus Nabi itu dikritik, Nabi ora dimuruh ning pasar, tapi lumayan, ora sampai dagem anake pengira. Jadi kabeh kok ono regane. Misalnya aku dadi kiai khusyuk. Khusyuk nak omongan sakadare atau misoi Mustofa atau misoi Ruhin. Yakin ya Mustofa sawan aku mesti mlungker ra kok bermatur. Wong wis walim khusyuk wibawa was. Wong sawan mesti mlungker ya. Akhirnya rawani matur probleme. Tapi baru kayak aku sering misoi Mustofa malah men matur terus. Malah lara kabeh. Masalah anak dilapor, masalah dia dilapor. Lu tekan swarga neraka ke lapor pisan, lu kok penak. Artinya tadi, andikan gue terlalu khusyuk, omongan terukur, efeknya Anda sebagai ulama apa? Orang enggak berani tanya. Gimana? Kalau terlalu khusyuk, karena terlalu wibawa pasti. Loh, wong wis ngalim kan wibawa, tambah khusyuk, tambah wibawa. Nah, kowe orang alim khusyuk lara wibawa, nak sing ngalim kan
Lah Nabi itu hebat, Nabi itu wibawa, tapi wong wanita kok. Ya itu tadi Nabi mergo ngukur. Mulane masyhur sahabat takon Nabi ku biasa, nganti urusan sing jorok-jorok kaya biasa. Biasa sahabat takon, kula apal hadisnya. Ya Rasulullah, waqatu imraati fi nahari Ramadan. Kula wau bar kelon pas rino-rino Ramadan. Niku sebuti Nabi. Nabi itu pertama ya, waduh tenan ya, nggih tenan. Wong merdeka budak, mboten gadah. Poso rumulan. Lah poso rumulan wae aku. Sedino aku sebulan. Yo bojone saking ayune, mbone sing hiper ya ora roh. Kemungkinane kan loro, saking ayune bojo. Nek urung tau ngalami berarti ya. Wong sing ngalami berarti kemungkinane wong bojone ayu terus to. Nah sing ngalami. Bojone lek ora usah dimabuk. Ya ora mesti lah, Mas. Akhirnya jare Nabi, ya saya tutimu sitina miskinan, kayak ngekei mangan suida wong miskin. Laki-laki tadi, andai kan orang nggak ada punya kecukupan sehari, tidak bisa bayar apa? Kafarah. Kena sinten ya Rasulullah. Ya kena tangga-tangga paling fikir, lah gua paling fikir. Kere ngel-ngel wong. Kena sinten ya Rasulullah, kena wong fikir tanggamu jare. Kula paling akhirnya Nabi Fadakholal hujrah, Nabi mengias kamare fa'akhoda miktalan bin tamrin fa'atol. Iku buktekno nak Nabi ya duwe duit cadangan. Nabi mlebu kamar terus nyukani sak miktal apa cara kene apa sak. Iku lho kan ada sing ono cangklongane lho kenapa? Apa? Ora kantong sing sangkorotan lho bocah ora. Apa? Apa? Sing koyo ning buah-buah iki lho sing di keranjang ya. Keranjang kegedean sing nek dijupuk lho. Yo. Masalah lho dhisik ora ono pas lho aneh. Pokoknya miktal bahasa Arabnya itu. Nah terus Nabi mengambil itu terus dikasihkan. Iku bukti nak Nabi gadah cadangan untuk ngamat. Pama Nabi dhewe kere. Aku mari ra duwe itu munggo duwe ngono tak kei ora ono kabeh cerita Nabi nang ngekei yo ngekei ae ora ono nek hadis Nabi yang muni apa munggo aku duwe. Aneh-aneh. Jadi wong kudu iso ngukur meskipun Nabi ndonga akhiri miskinan ora kaya sing mbok bayang. Terus miskin aku BPKB doran ning omah mboten ngoten. Niku miskin kreatif. Miskin pola gitu napa? Miskin napa? Pola. Wis ngerti melarat iso. Wong duwe nyaur utang ra usah aneh abot kok malah nyaur sing ono. Nek ana wong mlete mosok. Alasane enggak ora ono sing disawang ke sisi darurat. Siapapun iku wae kula suwun nggih terus niki dawuh Imam Ghazali yang diikuti ulama seluruh dunia. Kula lah tetap seneng, urip miskin tetap seneng, tapi miskin dengan arti yang kita makan. Kita harus makan qadril hajat. Misalnya kira zuhud nganti lesu, wis pokoke aja nganti pas keluargen dhisik mangan. Utawa misalnya kepeksa yo pas ke iso syukur. Misalnya ke suara kok delok gedang seneng pangan. Delok semongko seneng ya pangan. Tapi nak kedua ketiga gue ora seneng iku wis mumpung gitu tadi. Tapi pokoke pangeran maklumi sing ijek seneng sing marai syukur. Tapi nak wis kedua ketiga iku jenenge wis mumpung gak bayar terus tenanan wae repot. Tapi nak ngene ra apa-apa kin. Iki nak ning omah perkara mumpung ra ning omah wae oleh. Pangeran maklumi kok ngono iku maklum tak jamin. Maklumi. Tak jamin pangeran apian kok masalah. Geleng-geleng ini fatwa Imam Ghazali pokoknya sampai fatwa orang hanya punya uang yang kira-kira mengganggu kewajiban haji dan zakat. Terus saran kula nggih wau, misalnya kados Ruhin, kados Mustafa, tetap dia niat haji 20 juta. Nanti kan ngumpul 3 juta kalong meneh dadi 2 juta. Engko 2 juta kalong meneh 1 juta. Tapi ini menurut saya tetap bagus. Bagusnya adalah kalau ada uang induk 1 juta, saat Anda rapat di madrasah atau rapat sama teman-teman urusan kebaikan bersama, pasti Anda relatif terkontrol pikirannya karena tidak tertekan kebutuhan sehari. Itu bagus. Saya ulang lagi itu bagus. Kayak yang dilakukan para sahabat. Sahabat Utsman itu kaya, Abu Bakar ya kaya, tapi sering laku-laku lesu. Perkara ini mereka tidak berani makan sing gantung idine Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kulo ya duwe, kulo nggih di duit terus, tapi yang grape tasarruf kok kira-kira ora maslahat. Lho kulo nak tuku kitab jutaan, perkarane mesti bener nih. Tapi kulo ora wani mangan sadekan ontek jutaan. Itu mesti uang soleh mesti begitu, mesti seperti itu cara berpikir. Nak tasarruf go kebaikan kulo ya. Kulo jagungan mbek tamu 2 jam kesel 1 jam. Kulo mulang 3 jam mau pantes kuat. Sange ora pantes. Kuwatir sampean ra iso ngadai kan malah bingung. Umum lagi. Ya jajal lah wis, saya kok jajal barisa mulang nganti subuh kuat. Ilmu kula rantai, yakin tak jamin rantai. Tapi ada sing ayo. Ya yang perlu jajal iso kan. Tak ulang mulai isya sampai apa? Subuh. Tak wacana Bukhari paling lagi tolong kuras. Nggih nggih sebagai nganti subuh paling lagi cukup ilmu ku cek. Tapi barang aku muka safa ada wis kotor-kotor. Ada gelas saya diulang udan deres. Mau terakhir mengkuta. Nah pertama kuta susu kuali. Saking bandere ke joget baju. Pertama kuta. Barang kesuwen. Semuanya kelempang. Mau ngaji jam 11 saya Mustafa turun, mau ngaji. ngerti harus ya. Jadi lengi-lengi. Jadi fatwa sing yu'addi dzalika ila sukutil haji wa zakat wal kafaru al maliyah wa kulli ibadatin nitat bil hina linnas idza asbahan nas la yamlikuna illa qadra hajatin. Fatwa iku wa huwa fi ghayatil qubhi. Fatwa itu buruk sekali. Ngatul Mas. Kan percaya gremeng awas kan coba. Yo tadi kitabku ini halaman mau tak dudono. Wah misalnya halamannya agak sama ini tentang kitabul halal wal haram pun ya.